warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallana nikah wa harrama alaina sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ma'ad. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hadratal muhtaramin, dumateng pangarsanipun para alim sesepuh bini sepuh, para bapak kiai kang tansah kawula takzimaken, sahibul bait sekaligus wali nikah Bapak Rifai sekeluarga, ugi keluarga besar besan Bapak Sutrisno almarhum ingkang tansah kawula takzimaken, temanten berdua ingkang berbahagia Saudara Guru Bimantara dan Mbak Sri Wahyuni, Bapak saksi, Bapak Mudin, para tamu undangan, kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan. Alhamdulillahirabbil alamin. Sesarengan monggo kula dherekaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing kalodhangan enjang menika kita tansah pinaringan sehat wal afiah, saged hadir wonten ing majelis aqdun nikah. Mugi-mugi rawuh kita sedaya kanthi niat ingkang ikhlas kacatet dening Allah Subhanahu wa taala minangka catatan amalan sholihan. Shalawat ma'assalam biqouli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya binjang wonten ing yaumil kiamah pikantuk syafaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, keparang matur kawula minangka petugas saking KUA Kecamatan Ranu Blatung bilih wonten enjang menika badhe kalaksanaaken prosesi akad nikah kedua mempelai Saudara Guru Bimantara dan Mbak Sri Wahyuni ingkang badhe nindakaken sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan pernikahan. Mugi-mugi kedua mempelai saged mewujudkan keluarga ingkang sejahtera, lahir batin sakinah mawaddah warahmah. Ugi kaula aturaken sesuai pemeriksaan ingkang sampun kalaksanaaken, kedua mempelai sampun memenuhi persyaratan nikah. Mangke wali nikah bapakipun piyambak Bapak Rifai mas kawinnya uang 1.700.000 rupiah. Saksi yang pertama Bapak Ali Aksal, yang kedua Bapak Sukirno. Pramila sampun cekap persyaratan nikah, ijab kabul akad nikah saged dipun laksanaken. Sumangga kita purwakani acara akad nikah menika kanthi waosan umul Quran ing pangajab. Mugi-mugi acara menika pikantuk barokah ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa ila hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bisirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salajengipun sakderengipun acara akad nikah badhe kawula waosaken khutbah nikah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mahmudi bi ni'matihi al-ma'budi bi qudratihi al-muta'i bi sultani al-marhubi min adabihi wa sadwatihi an-nafidi amruhu fi samaihi wa ardihi alladhi khalaqal khalqa bi qudratihi wa mayyazahum bi ahkamihi
وأعزهم بدينه وأكرمهم بالنبي صلى الله عليه وسلم. إن الله تبارك اسمه وتعالت عظمته جعل المصاهرة سببا لاحقا وأمرا مفترضا أوسج به الأرحام وألزم الأنام. فقال عز من قائل وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسهرا وكان ربك قديرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المعاد. فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اعلموا أيها الحاضرون أن النكاح سنة من سنن المرسلين. قال الله تعالى في كتابه الكريم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. أقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أزوجك على ما أرى الله سبحانه وتعالى به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. يا أخي Guruh Bimantara bin Sutrisno almarhum angkahtuka wa yawajtuka Sri Wahyuni binti Rifa'i bimagharin milyuna wa sab'umi'atin wa isna asyara alfan rupiyatan halan qabiltu nikaha wa taswijaha lin nafsi bil mahril maskhuri halan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ashabi Rasulillah ajma'in. Khanda masakirin, khanda naimin, khanda matijahu. Ya rabbana alhamdu kama yanbaghi wa ta'ika wa nisronik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma barik lahumma wajma bainahuma bi khairi wa yuklahum an-nasran fid dunya wal akhirah. Allahumma sukaridaka wal jannah wa a'udzu bika min sakal benar. Allahumma hadnatuka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'al muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu sayyidina Muhammad wa sallam wa subhana rabbil izzati amma yasifun wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin lahumul fatihah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, mekaten kalau wau prosesi akad nikah kedua mempelai saudara Guru Bimantara dan Mbak Sri Wahyuni alhamdulillah sampun terlaksana kanthi lancar. Dengan demikian kedua mempelai saat ini sudah sah dan resmi menjadi suami istri, sah menurut agama Islam dan tercatat di KUA Kecamatan Randu Blatung. Para pinisepuh monggo dipun tambahi barokah doa. Mugi-mugi pernikahan menika lestari rahayu wilujeng pinaringan duriah ingkang sholih sholihah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Acara sampun paripurna, mangke dipun lajengaken penandatangan di akta nikah kawula pribadi saking petugas wonten khilaf lepatipun anggen kawula matur nyuwun agunging Syekh Samudra Pangsami. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Trans Audio, Teti Make Up, JP Foto Studio, JP Media Shooting Live Streaming. Ngaturi kapaningan kunjuk saking para lenggah para rawuh kakung putri inggih kepareng sampun kersa nyawiji wonten ing kalenggahan enjing menika menapa dening pangombyong penderek besan ingkang sampun kersa lenggah kanthi sakeca nitik wedal ingkang sampun dinata menapa dening rantamane upacara ingkang sampun rinakit rinantami wahri numpaka bilih temapahe upacara pahargyan arsa kapurwakan. Anjih kepareng matur kunjuk saking para rawuh kakung putri sampun wonten cecala saking keluarga ingkang hamagugati ingkang kepareng sampun kersa rawuh inggih Bapa dalah ibu besan sagutrah keluarga ingkang saking Ibu Suliem menapa dene keluarga ingkang saking Ibu Winarti ingkang kepareng sampun nyawiji wonten ing kalenggahan enjing menika nderekaken temapaing upacara pahargyan kang arsa katiti laksana. Sampun wonten cecala sasmita kepareng temapaing upacara pahargyan wonten ing kalenggahan enjing menika kapurwakan kanthi sesanti. Mugi samu barang karti tansah manggih mulyaning nagari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu alal umuri dunya waddin. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain la haula wala quwata illa billahil aliyil azim amma ba'd. Amit amit pasang kaliman tapi mugi dinebihna saking tulang sarik menyang siku dan daning Sang Hyang Maha Kawasa nuwun kula nuwun. Kanjeng arsanipun para pepunden para sepuh pini sepuh aji sepuh ingkang hanggeng mastuti pepeyaning kautaman ingkang pantes pinundi para alim ulama para kiai
ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangka kiblating panuntun ingkang tuhu luhuring budi. Para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari minangka pandam-pandaming para kawula dasih kang sinuba ing pakurmatan. Para lenggah kakung putri kang sampun pepak sinaraja dahat kalingga murda boten kadalumpen kadang werda tumaruna ingkang tuhu bagya lan mulya. Sumangga sinaringan kadherekaken muji syukur wonten ing ngarsaning Gusti Kang Maha Agung. Kanthi ngunjukaken syukur alhamdulillah awit tansah antuk taufik hidayah inayah sarta barokah. Tansah pinayungan kawilujengan saha linambaran kabagas kuwarasan. Katitik wonten ing enjing menika panjenengan saged nyawiji pundi dawuh tinimbalan saking keluarga ageng Bapak Hasan Nur Rifai ingkang pidalem wonten ing tlatah Dusun Sambong, Desa Wulung, Kecamatan Randu Blatung, Kabupaten Blora. Kepartepe darmaning asepuh rakyat Sekar Cepaka Mulya Mahargya Sutami Wahasiwi, putra putri kinasih kusumaning ayu Rara Sri Wahyuni ingkang kepareng jinatu krama dening Bagus Guruh Bimantara, putra kakung Bapak Sutresno Swargi dalah Ibu Sri Winarti menapa dening putra kinasih saking Ibu Suliyem ingkang mijil pidalem saking Bot Banyu Randu Blatung, Kecamatan Randu Blatung, Kabupaten Blora. Lampahing abdu nikah ijab kabul sampun katiti langsana. Kala wau kirang langkung tabuh 7 kanthi lulus raharja lirik ing sambekala. Selawat salam aturaken wonten ing ngarsaning titah linanggung mustikaning jagat sekaring bawana ninggih Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah pun rantu syafaihipun binjang wonten ing yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Sagung para lenggah kakung putri kang tuhu kinurmaton, kula nyuwun lumuntrese samudra pangaksami awit kula wani cumantaka ngabiyantara ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan nyempil kamaradikan sonigas wacana ingkang katemben wawan pangandikan. Saperlu pun didhawuh saking keluarga geng Bapak Hasan Nur Rifai dalah Ibu Sumini, kula kang kapiji pinangka panata cara pahargyan wonten ing enjing menika. Urut rerencaning tata upacara ingkang sampun rinakit rinantami wah rinumpaka murwakani karya kadherekaken nyuwun sewilasaning Gusti Kang Maha Welas saha Maha Asih. Kalajeng tumapaing upacara pasrah panglamar saking panganten kakung sulih saking gutrah keluarga ageng Bapak Sutresno Swargi dalah Ibu Sri Winarti. Punolong tinampen mangke daya panganten kajengaraken saking sasana tepas wangi manjing tumuju wonten ing sasana rinengga. Sinusul praptaning panganten kakung saking sasana masanggrah tumuju wonten ing sasana pawiwahan mila kalajeng tepapaing upacara adicara panggih. Panggih panganten kang lumampah sinengker wonten ing Dusun Sambong, Desa Wulung Randu Blatung Blora. Nulat-nulat dendang budaya luhung saking lebet Kraton Surakarta hadiningrat jangkep upacara kerobongan. Bapile samudayanipun sampun lumampah panganten badhe nulat-nulat dendang budaya ewadene kepareng mangke kajengaraken saking sasana rinengga miyak madyaning para tamu tumuju wonten ing sasana panti busana ngrucat busana kanarendran ngrasuk busana kasatriyan. Paripurane pahargyan mbok bilih sampun wonten paran para saking keluarga ingkang hamanggu gati mila panganten kajengaraken saking sasana rinengga mapan jumeneng wonten ing korining sasana suka nampi jawat asta pandonga rahayu iras pantes ngontapaking kondoring para tamu. Mekaten rantamaning tata upacara kang arsa katiti langsana wonten ing enjing menika. Mila kang kapiji handherekaken lampahing tata upacara pahargyan juru pangrengga busana ya juru sumbaga Sanggarias Bunda Teti Make Up ingkang mijil saking Banjarsari Kradenan Grobogan.
juru foto JP Studio Foto ugi JP Media Shooting Live Streaming ingkang mijil saking tlatah Bantengan Jati Blora. Kadang Pandayawara Trans Audio mijil saking Banjarsari Kradenan Grobogan. Ewondene kadang panglipur saking Rafflesia ingkang mijil ugi saking tlatah Randu Blatung Blora. So kula kang kapiji minangka panata cara kula pun Bayu Nata Wicara yang cumondhok saking Pertapan Ngarap-arap Ngaringan Grobogan. Kasuwun kanthi sanget kunjuk sangganing para lenggah kakung putri, lelenggahan kanthi maradu mardikaning menggalih sinambi wawan pangandikan kalian kadang ruang mitra miwah kadeyan hanjenengi saha hangestreni ngantos paripurnaning upacara. Nuwun nuwun. Para lenggah kakung putri kang tuhu kena bekten mure ganjar salancaring tata upacara pahargyan wonten ing enjing menika wiwit purwa madya wusana sebagai sinaringan hamberkai kanthi waosan umbul kitab. Para tamu ingkang rasa agami Islam kasuwun kanthi sanget hamberkai kanthi waosan suratul Fatihah sepisan. Ewondene wonten ingkang rasa agami sanes monggo kadherekaken manunggu pujo hastunggara andut pitayanipun sowang-sowang. Allah hadiniyah bil barahatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur suwun. Keparing badhe kalajeng temapaing upacara panglamar menapa dening pasrah panganten kakung nadyanto kala dalu wujud jambe suruh pisang setangkep syarat sarana kangge panglamar sampun pun aturaken saking Ibu Suliem gotrah keluarga saking Mbot Banyu Randu Blatung. Ewondene menika dawuh saking Ibu Winarti katelah ibu saking panganten kakung ingkang pidalem saking tlatah Jiwanapati ugi kepareng badhe hamasraken risang panganten kakung nuninggi Sekar Cepaka Mulya sasele kiras pantes menika panglamar saking Ibu Winarti. Boten ateges kirang duga namung to menika rasa tanggung jawabipun tiyang sepuh nadyanto kala dalu saking Ibu Suliem sampun hamasraken panglamar kunjuk putranipun. Mila menika enjing menika Ibu Winarti ugi kepengin minangka darmaning sepuh badhe nindakaken karya. Mila mekaten ing mriki Ibu Winarti miji dumateng pepundhen kula nggih Bapak Bari minangka sulih cundhakaning wicara kepareng masrahaken panglamar menapa dening Sekar Cepaka Mulya sasele saha badhe tinampi dening Bapak Hasan Nurifai dalang Ibu Sumini miji dumateng Bapak Hasim. Bapile sampun syogeng karya Bapak Bari pun hampingi dening Ibu Winarti menapa dening ingkang nyulihi Bapak Sutrisno Suwargi saha kasuwun jenengipun Bapak Nurifai dalang Ibu Sumini ngampingi Bapak Kasim. Bapile sampun samapta siyaga ing karya priyagung kang kapiji nindakaken karya ngadani lampahing tata upacara tinampen kaaturaken
jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten ing papan upacara long tinampen. Jengkaripun kadya dening jengkaring sang panembahan Senopati. Yes. Anjih kemarin jengkaripun Bapak Bari punapingi dening Bapak Sudardi dalam Ibu Sri Winarti minangka yang sepuh saking Bagus Cahya Guruh Bimantoro. Ibu dening kemarin badhe masyarakat wujud bang lamar saha sekar Jepang kumpul yo asale saha badhe tinampi dening Bapak Hasan dari Pak Ibu Sumini wiji dumateng Bapak Hasim kawistara sampun samaptos yoga ing karya mila kunjuk ragung awiji nindakaken upacara long tinampen kasumanggaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Para sepuh bini sepuh kula hormati, Bapak Kepala Desa sarekatipun kula hormati, Bapak Kiai dalah Ibu Nyai kula hormati, ugi kula cintai lan sedaya masyarakat saking dusun Sambong Wulung kula hormati ugi kula cintai. Saderenge menapa ingkang badhe kula aturaken sugeng tetepangan rumiyin kula sak rombongan saking Telatah Pati, Kecamatan Batangan, Desa Lengkong. Menika kula badhe ngaturaken jambe surah sak pragine. Cara wong Jawa iki jambe surah anggen menen. Jambe surah sak pragine mugi-mugi di kula minangka dados talangatur Bapak Sudarbianto dalah Ibu Wati kula badhe ngaturaken tandha bukti arupi jambe surah tak aturake dumateng Bapak Rifai dalah Ibu Sumini. Mugi-mugi jambe surah senajana sekedhik mengko ditampi kanthi klasing penggalih. Mugi-mugi saged mbarokahi pinanganten kekalih lumeber dumawah tiyang sepuhipun saking pinanganten kakung lan putri lan sanak kadang pamili saking pinanganten kakung lan putri. Mugi-mugi pinanganten anggenipun rumah tangga diparengna slamet panjang umur seger kuwarasan pareng ilmu sing manfaat dunya lan akhirat pareng rezeki sing kathah sing barokah kena sang ibadah krana lillahi taala. Mugi-mugi enggal dipareng turun nek kakung dados putra sing saleh nek putri dados putri sing solikah amin. Niki nuwun sewu niki ngantenan cara Jawa kula tak nambahi sekedhik mawon cara Jawa. Kersane wong Jawa iki dendho ngerti Jawane sebab wong Jawa iki sugih bahasa, sugih syarat lan sarengat ki wong Jawa. Lho kenek saben-saben badhe nikahke putrane kakung iki kok ngendikane kok lamaran. Sing diaturke jambe surah sapragine. Bahasa utawa tembung lamaran niku karepe Bapak Darbianto dalah Ibu Wati niku ngaturi pirsa putrane kakung tembung lamaran lamun marak rono dole tak gawani jambe surah.
Iki karepe kon eling Kanjeng Nabi Adam, kon eling Kanjeng Nabi Muhammad, kon eling Kanjeng Sunan Kalijaga sebab Kanjeng Sunan Kalijaga iki waline wong Jawa, wali sing kota tanah Jawa. Jambe iku pinanten kakung, gedang pinanten kakung, surah aja kesusurah. Jalaran iki wong sarene pun disani naib sawaline, jalaran sanak kadang isih kathah. Sing dimaksud aja kesuruh kuwi apa? Zaman Kanjeng Nabi Adam ketemu ibu kawah ingkang sepisanan. Iki nek Kanjeng Nabi Adam diparingi dawuh dumateng pangeran, Adam, aja cedhak-cedhak woh koldi naipe durung tak turunke. Naipe Nabi Adam ki mboten kersa dahar minum. Naipe Kanjeng Nabi Adam ku lapal sallallahu ala Muhammad. Dereng diturunke cedhak woh koldi. Lah nek putra Rifai kok Rifai sapa mang Guru Bimantara iki aja kesusurah iku maksude ora kok wah koldi wah sak duwe dengkul kono barang sing wadi aja kesusurah sanak kadang isih kathah. Jambe surah iku tengahe ana kembang boreh menyan kembang nalika Kanjeng Nabi tindakan krungu wong nangis sajroning makam tancepi kembang kurma sak gudung sak pange meneng sanalika. Menyan wafate Kanjeng Sunan Ngampel Kanjeng Sunan Kali iki ngobong menyan. Boreh ngadeke saka Masjid Demak Tatal Rawetan iki jatahe Kanjeng Sunan Kali kuwi ditumpuk dilem boreh. Dadi tatal ditumpuk dilem boreh. Iki nuwun sewu. Mboten kok Kanjeng Sunan Kali pamer kepintare mboten. Mung ngemotake besok sak badane Kanjeng Sunan Kali kundur wonten ninggal donya iki kuwatir nek gawe saka ora ana kayu dadi kok lane wong Kanjeng Sunan Kali ki wali sanga waline Gusti Allah ya trima tatal ditumpuk sak lha kula sampean ki waline Gusti Allah wali murid ya trima brata ditumpuk dilem semen. Dadi nek ana kembang boreh menyan iku aja gampang diarani musyrik. Wong musyrik ku panyone karo Gusti Allah keliru iku musyrik. Senajan ora nganggo kembang boreh lah. Lah niki kebenaran wong Jawa iki sok do duwe keyakinan ngantos sakniki ndek keyakinan iki iki singkat ya. Niki wong Jawa iku diparingi pemut. Niki dinten Rebo Pon. Rebo iku 7 pon 7. 7 kula sampean disandangi Gusti Allah 7 perkara. Disandangi Gusti Allah 7 perkara. Raga, nyawa, sukma, darah abang, ireng, kuning, putih. Iku sandangane kula sampean. 7 nek wis genep ngeten iku duwani 7 pasaran 7 lungono 7 turono. Dadi kula sampean iku wajib nulungi wajib nuturi. Sekaten kula iki mboten saged matur kata-kata. Mbok pilih niku kula nggih masrahake putrane Bapak Darbi, kersane Bapak Rifai dalah Ibu Sumini iki kersa nampi, putrane Bapak Darbi dalah Ibu Wati lan adik Adinda Sri Wahyuni ya kersa nampi. Mbok bilih wonten kekuranganipun menapa mawon putra kalau wau muga-muga kagungan pangapunten paring pamunten kula mboten saged matur kata-kata. Mbok bilih wonten kula dak duwe atur kurang subasita mboten kremenake penggali panjenengan sami kula menungso lumrah nyuwun agunging parsami. Kula nggih nyuwun dongani jenengan sedaya mangke saged kula sak rombongan saged kundur wonten daleme kiambak. Mbok tekap santen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. La haula wala quwata illa billah. Bilailantim ama ba'du. Nuwun dumateng para pinisepuh lan para sesepuh ingkang dipun sepuhaken ingkang tansah kala bekteni. Dumateng para yai lan para nyai, para alim ulama kakung saha putri ingkang tansah kula bekteni ugi. Dumateng perangkat wulung sak setapipun sedaya ingkang tansah kula bekteni ugi. Dumateng para rawuh kakung saha putri ingkang angka sepindah
tamu undangan ingkang tansah kula bekteni ugi. Dumateng para tamu saking Pati sak rombongan utawi saking Bet Banyu sak rombongan ingkang tansah kula bekteni ugi. Nuwun dumateng para rawuh kakung saha putri, kula pinangka dados badal wakilipun Bapak Arif kapurih nampi menapa ingkang dipun pasrahaken dumateng pihak besan saking Pati. Ing wekdal menika pihak saking Pati masrahaken pinang jambe suruh gedang setangkep pinangka dados lamaraken ingkang putra ingkang asma Mas Cahya Guruh Bimantara. Alhamdulillah Bapak Arif sak keluarga nggih semanten ugi. Mboten kuwawi nampi kula wakilipun nampi pinang jambe suruh. Kula tampi asta kalih. Kula aturaken dumateng Bapak Arif sak keluarga. Bapak Arif sak keluarga matur suwun dipun pasrahi pinang jambe suruh pinangka dados tali katresnanipun ponang temanten kekalih. Mugi-mugi ponang temanten kekalih sageta guyub rukun lestari widodo kalis ing sambikala boten wonten alangan setunggal punapa-punapa anggenipun badhe nglampahi dewasa benjing. Dene salajengipun dumateng para sesepuh lan para pinsepuh khususipun saking Pati utawi saking Bet Banyu kula nyuwun doa restu dumateng panjenengan sami ndongaaken dumateng punang temanten kekalih mugi-mugi saged rahayu slamet mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Dene salajengipun mugi Gusti Allah paring barokah dumateng ponang temanten kekalih dipun barokahi gagas lan waras selamat wilujeng. Mugi-mugi dados putra ingkang saleh lan sholiah. Saged antut runtut dawuhipun tiyang sepuh saking Sambong, saking Pati, saking Bet Banyu. Dados putra kekalih menika kula aturi matuhi dawuhipun tiyang sepuh tigang perkawis. Kaping sepindah mbok bilih benjangipun manggen wonten Bet Banyu kula nyuwun putra kekalih kedah patut saking tiyang sepuh Bet Banyu. Mbok bilih benjangipun manggen wonten Pati kula aturi tut mburi andayani menapa dados dawuhipun tiyang Pati. Mbok bilih benjang wonten Sambong kula nyuwun dumateng punang temanten kekalih mugi-mugi saged naati menapa dawuhipun tiyang sepuh. Nuwun sewu dumateng para rawuh lan para pinisepuh. Menika mboten cekap pasrahan niki mboten. Mangke wonten pasrahan malih. Mangke pasrahan ponang temanten kepanggih. Masrahaken putra saking Bet Banyu Mas Cahya Guruh Bimantara. Mangke sak rampungipun kepanggih dipun pasrahaken Bapak Arif malih. Niki pasrahan jambe suruh sing kaping kalih. Wau dalu sampun dipun paringi jambe suruh saking Bet Banyu. Ingkang nomor setunggal niku jambe suruh saking Bet Banyu. Sebab menapa kok nomor setunggal? Mboten ketang menika putra angkat utawi putra kuwalon paribasanipun. Nika manggenipun wonten Bet Banyu. Mboten ketang wonten Pati niku ibu kandhungipun. Neng sengemong Mas Cahya niku tiyang Bet Banyu lah menika ingkang nomor setunggal saking Bet Banyu. Mula kula wau dalu nyuwun menawi saged jambe suruh saking Bet Banyu rumiyin. Dene saking Pati menika nomor kalih. Nggih alhamdulillah tiyang sepuh kekalih saged teburi andayani dumateng putranipun, ngurmati dumateng putranipun. Mboten dipun tilar merga menika nggih putra.
Setunggal mboten setunggal nggadahi tanggung jawab piyambak-piyambak. Ning salajengipun wau rombongan saking Pati mbok bilih mangke sampun rampung adicara nyuwun pamit saking dalipun Bapak Arif kondur wonten dalipun piyambak. Mugi Gusti Allah paring barokah konduripun mangke kaparinga lestari widodo kales ing sambikala mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa saking mriki ngantos dumugi dalemipun sowang-sowang. Nuwun para rawuh kakung saha putri, kula pinaka dados badal wakilipun Bapak Arif. Namung paring pangertosan dumateng panjenengan, Bapak Arif boten saged ngaturi panjenengan setunggal mbaka setunggal. Mbok bilih Bapak Arif sak keluarga anggenipun paring palenggahan utawi daharan kirang nuju prana dumateng para binisepuh lan para sesepuh, dumateng para bapak lan para ibu, dumateng para adik-adik sedaya, Bapak Arif nyuwun gunging samudra pangaksami. Kula mboten perlu matur kathah awit acara menika padhet. Kula cekapi semanten kemawon. Bila taufik wa hidayah wa ridho wa riyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Terus bergejuk Bopo bari dalam Bopo Hasim ingkang pareng sampun hamba seraken panglamar saking margege Bopo Sudarti dalam Ibu Sri Winarti yang di dalam saking latah lenggong balangan Pati lulus tahanan jodoh ing sambikala lebih kanten kasebut Bopo bari dalam Bopo Hasim saged wangsul lenggah wonten ing papan sakali. Sageng para lenggah kageng putri kang tuhu luhuring budi tasih nenggo cecala sasmita saking juru pangrengga busana kiya juru panataning busana saking Bunda Teti Make Up. Mila mekaten para tamu kasuwun lelenggahan kanthi sakeca kanthi maradu martikaning penggalih sinambi ngrantu laksitaning tata adicara candhakipun ingkang kepareng mangke panganten badhe manjing miyos saking sasana busana badhe kalajeng temapang upacara panggih. Namung to kasuwun nenggo cecolang rumiyin saking kanca-kanca juru panataning busana saking Bunda Teti Make Up. Kawistara sampun wonten cecala sasmita saking juru panataning busana ya juru panataning adat. Mila kepareng badhe katata papan kangge panggih panganten. Mila kasuwun Bapak Sudarti dalah Ibu Sri Winarti hanganti putra panganten kakung saha Bapak Hasan Nurifai dalah Ibu Sumini kasuwun hanganti putra panganten putri. Monggo Bapak Sudarti dalah Ibu Sri Winarti kasuwun hanganti putra panganten kakung awit daya badhe katindakaken tata adicara panggih. Kapiji nyepeng wujuding Sekar Mayang utawi kembar mayang monggo ugi kasuwun siyaga manggala yuda kalih saha putri Damas kalih daya enggal blangkonipun dipun agem Mas Manggala. Satata saking juru panataning adat giya juru panataning panggih saking keluarga Geng Sanggarias Bunda Teti ingkang kapiji merati saged tepapaing upacara adicara panggih panganten kang lumampah sinengger wonten ing dusun Sambong, Desa Wulung, Kecamatan Randu, Blatung, Kabupaten Blora. Satata kepareng ugi nggih paraga-paraga ingkang kepareng gandherekaken lampahing upacara adicara panggih kasuwun syaga ing gati. Senadyan to para tamu boten kasuwun kanthi jumeneng. Namung monggo nyuwun wonten ing ngarsaning Gusti mugi putra panganten anggenipun badhe nindakaken tata adicara panggih
tansah manggih rahayu purwa madya busana panggih panganten kadya cantuka ingkang munya sesautan. Wus mahyaning mangsa kala dumawahing kodrat titaing Gusti jalu lan pawestri ingkang pareng badhe nindakaken tata adicara panggih panganten kusumaning Ayodhya Sri Wahyuni putra putri bapa Hasan Nur Rifai dalah Ibu Sumini ingkang pidalem wonten ing dusun Sambong Desa Wulung Kecamatan Randu Blatung Kabupaten Blora kepareng badhe pun panggihaken dening utawi kaliyan Bagus Cahya Guruh Bimantara putra jalunipun Bapak Sudardi dalah Ibu Sri Winarti ya putra kakungipun Bapak Sutresna Swargi dalah Ibu Suliyem ingkang pidalem wonten ing banyu Randu Blatung Blora lamat kapiyarsa ungling gongso kodhok ngorek pratandha tumapaking adicara panggih kawiwitan kawistara panganten laju jumangkah tumuju wonten ing sasana panggih apaga catur netra sukum lawe astane sesarengan bebalang gantal kang winastan gondang tutur miwah gondang kasih jawat asta sirat pojo panganten kekalih nginyoh hamiwiti murwakani badhe gesang bebrayan sinarkan bela kepareng panganten putri jenengku sumembah kalbu menika padaning ingkang raka tandha sungkem pangabektenipun panganten putri menyang panganten kakung kawistara panganten kakung hangrucat sanela hamindaan tigan pinidak pecah sak nalika ngadani lampahing tata upacara wiji dadi ing pangajab mugi enggal-enggal pinaringan momongan wujud rerengganing tali katresnan bela kabucal Sukerta kawiji ampeyanipun ingkang raka mawi toya wening kang mijil saking Bogor Kencana ingkang katingal kambang kumambang Sekar Triwarna mawar melati dalah katil ingkang mengkuwerdi mugi tansah winawar ing tembung manis kumantil ing pandu ing netra ya tumanem ing satungtunging nala minangka sesuci ambucal Sukerta kenya panganten putri amijik sambaranipun ingkang raka purna kawijik sambaranipun kalajeng tepapak ing tata upacara junjung derajat jinunjung derajating panganten putri dening panganten kakung linanting kanthi asta kekalih ingkang pareng mangke derajatipun sampun sami antawis panganten kakung miwah panganten putri mila jejangkeping sarat sarana tata adicara panggih juru panataning adat saking Sanggarias Bunda Teti kang pareng pun tindakaken dening Ibu Nani yembeng wujuding kendhi pratala kendhi wis ngarani wadah pratala lemah kebak ing kaisinan tirta wening ingkang kapundhut saking sumber sarining sumber pitung sendang tawi pitung sumur
sumber saking tlatah dusun Sambong Pulung menapa dening sumber ingkang kabekta saking wit banyu Randu Blatung ingkang sampun cinarep wonten ing salebeting kendhi kaunjukan dening pepunden catur nun inggih Ibu Sumini dalah Bapak Rifai nyembeng wujuding kendhi atur unjukan dumateng panganten kakung putri nyuwun wonten ing ngarsaning Gusti rina pantaraning wengi mugi panganten kakung dalah panganten putri tansah manggih rahayu lestari tansah antuk nugrahaning Gusti kang morbeng dumadi mila kepareng kalajeng Ibu Sri Winarti dalah Ibu Bapak Sudartianto daya-daya nyepeng wujuding kendhi pratala nyadong nyuwun wonten ing ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa kumucuring tirta mulya saking salebeting kendhi pratala mugi minangka sarana kangge hamenepake indriya pangajab panganten tansah manggih bagya mulya tinebehna saking memala tinebehna saking panggoda pangrencana manggih rahayu widodo nir ing sambekala antuk nugrahaning Gusti Kang Maha Kawasa purna kaparingan unjukan saking pepunden catur wujuding Sekar Mayang kang winastan Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru enggalo kaliru saha panganten putri arsa jumangkah wonten sisih kiringipun ingkang raka arsa sinekepan sindur ya sindur pinayang panganten kekalih sinekepan mring sindur awarni rekta seta abang kalawan putih abang dumadi saking ingkang ibu minangka papan yoga brata lamiya nama candra dasa ari putih dumadi saking ingkang rama ingkang tansah ngukir jiwa lan raga saha mengkuwerdi abang ateges wani putih ateges suci waniya marang bebener wedi marang kanistan kanthi dasar tresna kang tulus ya niat kang suci kawistara Bapak Hasan Rifai nyepeng pucuk ing sindur nuntun lampahing putra panganten kekalih laju tumuju minggah wonten ing Sitinggil Binatarata ya sasana rinengga lolonan ginyala maksana kebak ing rasa pangati-ati
kenya nuntun lampahing putra panganten kekalih. Panganten kekalih kusumaning Ayodya Sri Wahyudi dalah bagus cahya guruh Bimantara tinuntun dening ingkang Rama inggih Bapa Hasan Penurifai kebaing rasa pangati-ati genya nuntun lampahing putra panganten kekalih. Jejer tiang sepuh mugia saged tinulat-tinulada dening para putra. Kenya nuntun panganten nulat-nulada sesantining Ki Hajar Dewantara. Sageda ing ngarsa sung tulada. Ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Kadherekaken Ibu Sumini menapa dening besan kinasih Ibu Sulim dalah rama saking panganten kakung. So kadherekaken Bapak Sudardi piwah Ibu Sri Winarti. Kawistara sampun tungkap udian kang tinuju wonten ing sasana rinengga. Bapak Hasan Nurifai mila kalajeng temaping upacara bobot timbang tahi tumpang mangkon. Bapak Hasan Nurifai kapareng lenggah wonten ing madyaning putra panganten kekalih. Kapangku wonten jenggu kanan lan kiring. Karanggul pamidanganipun saka timbang bobot pipit milah babet ting panganten kekalih. Katimbang bobot bibit miwah bebet ing Serat Maja panganten sakarone dening ingkang Rama. Lamong to minangka darmaning asepuh Bapak Hasan Nurifai dalang Ibu Sumini sampun nimbang bobot katresnaning anteping rasa panganten kekalih lamong to sampun imbang lan timbang Bapak Hasan Nurifai dalang Ibu Sumini boten bakal mban sinde mban siladan sadaya karengkuh kadya putra pribadi. Purna bobot timbang katindakaken kalajeng papanging upacara kacar kucur guna tampa kaya. Panganten kakung nyebeng wujuding tilam lampus kang sinulam suket lonjana kebak ing kaisinan kacang kawak, dele kawak, jagung kawak ingkang cinarup arta receh sawes awarni jendhe. Sinuntak wonten panggoning ingkang garwa kawistara gelar Kajogombaya Sirat Maja panganten putri nampi guna kaya saking ingkang raka wujud rejeki peparing Gusti lumantar pakaryan ingkang sampun katindakaken sadaya sinuntak boten wonten sakedhik ingkang kacicir pun aturaken ing panggoning ingkang garwa dening panganten kakung tinampi panganten putri. Ewan dene kepareng sampun binuntel wonten ing Kajogombaya boten kuwawipun simpen piyambak. Mila daya badhe pun aturaken ing ngarsaning ingkang Ibu. Wujud guna kaya pun aturaken ing ngarsaning Ibu Sumini.
kapure kasimpen wonten lumbungipun ingkang ibu. Mugia panganten putri saged nyuwun warah wonten ing ngarsane ingkang ibu. Mugia saged tunat lada kadya dening ingkang ibu. Saged dados pedaringan ingkang sae tansah gemi nastiti saha ngati-ati. Purna tumapaing upacara kacar kucur guna tampa kaya. Panganten kepareng badhe dahar bujana. Kembul bujana Andrawina dahar sarengan kanthi dedulangan. Nyangga wujuding boga manca rasa ana rasa kang manis pedhes kecut getir lan asin. Pun gini kesesarengan panganten putri atur dedulangan dumateng panganten kakung. Semanten ugi panganten kakung paring dedulangan dumateng panganten putri. Maneka rasa kala gini kesesarengan kadya dening pasemoning panganten sak samunipun lumebet wonten ing alam bebrayang. Rasa manis kadya dening bagya mulyaning panganten sak karone. Lamung tertamtu mboten saged endha saking panggoda pangrencana. Kadya dening rasa kang pedhes kecut getir lan asin. Namung sadya badhe pun lampahi sesarengan kanthi gedhe lan tulusing katresnan. Mila kangge hamenepake indriya sigra kunjuk wujuding tirta mending ingkang sampun sinuntak wonten ing salebeting cangkir ingkang mengkuwerdi karata basa dicancang kalawan dipikir awit menawi badhe nindakaken menapa kemawon kedah pun penggalih langkung rumiyin ing pangajab boten kucipani ing tembe wingking kebak ing rasa pangati-ati nggenya nindakaken sambu barang karti kebak ing rasa waspada nggenya nindakaken sambu barang karya. Purna munjuk wujuding tirta wening hanyarengi suwuking ketawang laras maya. Mila panganten kepareng badhe jengkar saking sasana kursi rinengga kepareng badhe ngabiyantara sumengkem wonten ing pepadaning Yayah Rena nyadong nyuwun pangaksama. Sumengkem wonten ing ngarsaning Rama Ibu nyadong nyuwun tambeng idi pangestu. Menika sumengkemipun boten namung wonten ing ngarsaning pepunden catur kapala menika wonten 6 nggih awit menika mangke badhe sugih wonten ing ngarsanipun Bapak Rifai dalah Ibu Sumini kalajeng Ibu Sri Winarti katelah ibu kandungipun panganten kakung dalah Ibu Sudardi menapa dening mangke sugih wonten ing ngarsanipun Ibu Suliyem dalah Bapak Sikit minangka sulih saking swargi Bapak Sutresna sugih panganten karepen ungguling Sekar Asmara Ndana. Kawestara mantan putri kang lolos penangpu saka arsa sawaning ngarsane Kanjeng Rama ibunira kang dadya lantaran nira saking karasane yang ngagung
lairono alam donya Rama pepunden mami kula ngaturaken sembah lan nyuwun sing aksa maning sadaya lepat kawula paring ngonoak somo iyonini putra sun tarimo bektinira Kanjeng Ibu punden mami kula ngaturaken sembah yongger putraku sak kloro sun tarimo bektinira sun papuji maring Allah antuk kanugrahan agung kasembadan setyonira piwalengku kaki nini den sabar kelawan rimo lan syukur mring Bapak ringing sumarapur pening Allah limang waktu lakonono gotong royong guyub rukun tetulung sesameng gesang kawistara panganten kekalih sampun sumengke wonten pepadaning Yayah Rina nyadeng nyuwun pangaksama
Sumangke wonten ing ngarsaning Rama Ibu nyadong nyuwun tambahing pangestu. Awit jirat mojo panganten kekalih tansah ngugemi ngendikaning para winasis ngendikaning para pinter ridho woha ridho walidin ridane Gusti Allah saka ridane wong tuwa loro mila datan mokal murih antuk ridane Gusti tandha sugeng pangabektanipun putra ngarsaning Yayah Rena. Nggih sumangke kadya sirindal jendal batine rinujit-rujit atine. Loh kang tumetes kadya mutira rinunce namung datan tumibo ing Bantala. Mila mekaten sampun antuk berkah pangestu saking Rama Ibu ingkang jejer jumeneng Narendra Sadina Ratu sedalu wonten ing tlatah Sambong Wulung Randu Blatung. Mboten sanes Raja Sadina pun bagus cahya Guruh Bimantara sinanding dening Prameswari kinasih kusumaning Ayudya Sri Wahyuni. Ing pangajap manggih bagya mulya cinaketa ing katentreman tinebene kacongkrahan dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah istiqomah minal dunya hatal jannah amin amin ya rabbal alamin. Ewa dene keparing kasuwun foto keprabon kalian Rama Ibu, foto kalian Bapak Hasan Rifai dalah Ibu Suwini, kalajeng Ibu Suliem dalah Bapak Sigit, menawa dening Bapak Ibu Sri Winarti dalah Bapak Sudardi. Keparing derekaken foto kalian panganten kalih. Iras pantes foto kalian Bapak Ibu saking kanca-kanca panglipur Rafflesia Kapurih Jackson sawetawis utawi badhe atur panglipur sawetawis kunjuk para tamu sinambi nenggo foto kalian Bapak Ibu panganten monggo kadherekaken andum karya. Masih Maijun sapa KTP-ne sapa Lali Mardianto masa KTP-ne. Mardianto apa Tono? Adomen. Iya, terkenale Maijun lah pokoknya. Iya bakul keyboard, bakul organ, bakul lighting, bakul panggung wis sembarang diayahi. Barokah. Monggo kasih terpanglipur setunggal lagon kangge menika Bapak Ibu ndherekaken foto. Mangke sasampunipun foto Bapak Ibu badhe katindakaken kirap kanarendran. Selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.